Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu guru ingkang kinurmatan saha para kanca ingkang kula tresnani. Puji syukur kula aturaken dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala amargi kita saged makempal kanthi sehat. Shalawat saha salam mugi tansah katur dumateng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ing wekdal menika kula badhe nyariosaken babagan tradisi takbiran ing wengi Riraya Idul Fitri. Wonten ing Indonesia saben badhe riraya masyarakat gadhah tradisi takbiran. Wonten ingkang takbiran wonten ing masjid, wonten ugi ing griya. Lan kathah ingkang nindakake takbiran keliling. Kula mapan wonten ing Pati, Tapel, Wates, Pati lan Jepara. Ing desa kula saben taun tansah wonten takbir keliling. Saben RT damel hiasan utawa boneka kanthi maneka warna wujud. Wonten ingkang awujud kewan, tokoh kartun lan ana wujud naga kanthi lampu kedap-kedip. Boneka menika dipuniringi musik selawat saha sound system. Kula saha kanca-kanca dorong hiasan menika ngubengi desa dumugi lapangan pasar. Ing mriku kita sami bingan nari sesarengan lan acara dipun tutup kanthi kembang api. Biasanipun rampung tabuh kalih welas dalu. Lajeng nedha sesarengan. Saking tradisi menika kula saged sinau babagan bebarengan gotong royong lan rasa syukur dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala. Pekanten ingkang saged kula aturaken. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.